Tel, kapusan tutorial YouTube. Jare telek kebo iso mengganti deodoran. Kok malah buadek ngene kelekku. Ngombe apa iki? Ha, SGM, susu garangan mulet, lezat dan bergizi. Yo, metu-metu. Hore! Dino iki menune apa su? Ya suket, masuk mie ayam. Wedhus sok mangan mie ayam, masuk angin wingko. A few moments later. Ha. Huh? Su? Ambune, rata wadus Mariadi ki. Adus ngenteni kudanan. Ambune, kaya truk sampah lewat. Weh, nggo masker isih tembus ndlogok jaran. Waduh. Enak ki, kecut-kecut lagi. Tek. Hah? Hah? Ambune marai, wong mati tangi. Ambune kaya sempak ra dikumbah setahun. Hah? Maskere. Mah. Aku saya pengen urip. A few moments later. Ha, iki rencanane ngadusi Mariadi. Sopo sing gelem bagian ngosoki lakange Mariadi? Moh aku, lakange iteng. Gila nih. Walah, mimpi siksa aku bur meneh iki. Kene. Hop. Yo, genjotsu, pri. Oke. Jurus entut metu saampase. Ha, nyebur. Alhamdulillah wis diadusi gari dikafani. Cangkemmu kuwi, mbok kira Mariadi matek. Ndase. Aduh. Waduh, lagu penghantar tidur cah. Ya dibobok, oh ya dibobok. Kalau tidak bobok digigit garangan. Lagune ketoke lirike salah. Alah wis ben, sing penting wonge turu. Oke. A few moments later. Hah? Ngopo aku turu ning kene? Hah? Kok ketok gagah ngene? Kaya satpam BRI modelku. Ha, OTW golek rondo. Sok ganteng luwak siji iki. Tur wangine iki wangi kembang ziarah. Delok ki, ganteng to aku? Jujur ya kaya jambret pasar malam malahan. Lumayan dino iki mancing oleh kuning-kuning. Tapi aku ra mudeng iwak apa kuwi jenenge? Hah? Kuning-kuning, iwak varian anyar kuwi. Telek ngambang fish jenenge. Su, kowe mancing rajak-jak kuwi piye? Ya moh, kowe koclo kok. Mosok ana iwak arep mangan umpanmu mbok kon bayar. Ya iwake ra ndek dhuwit total. Kowe mancing mau buka angkringan jane. Ya wis, nyilih pancinge, tak mancing dhewe. Weh, bajindol malah nyantoli. Hah? Mancing iwak umpane kulkas. Ki yo pekok mancing iwak umpane kulkas. Meneng to su, jenenge we pantun. Ya sak senengku to. Mancing kulkas umpane iwak. Kualik. Mancing iwak umpane kulkas. Aku bebas. Ucul kuwi tangkepen. Weh. Tanggung jawab kowe. Alah ilang yo ben to su. Wedhus welek ngono kok. Ya justru welek kuwi aku dadi terselamatkan. Coba ra ono wedhus kuwi. Kesane sing paling welek ning kene kan aku dadian. Oh iya bener. Lah ya kuwi, ndang tangkepen. Alah, welek kok golek barengan. Yo, bali. Pantengi mripatku. Hitungan ketelu kowe bakal kehipnotis. 1, 2. Hah? Ayo, lanang ro lanang arep ambung-ambungan kae. Pandangan pertama merongos pesek berjumpa. 3. Tel, kau nangkep malah pandangan pertama. Alah. Loh. Kompak men iki kaya paskibraka prindapan kidul. Ana apa to ki kok padha aneh? Cintai ajalmu, mangan dadung setiap hari. Weh, apa kuwi ning semak-semak? Kucing ngoyak tikus apa ya? Kaya ning TV ki apa jenenge? Tom and Yanto. Kuwi Tom and Yanto. Slebeu. Wih,
Dengare nakrap wong loro ki. Ketok damai. Musik cah. Perdamaian, perdamaian, merongos pesek berdampingan. Kursi dipangani ndlogok jaran. Kowe wedhus apa rayap mebel jane, Prit. Hah? Ayo. Kok mangan kursi aku? Ki mingin kirsi iki. Kursi garek seprapat lagi sadar. Tel tenan. Tak tung gendang tung deng. Icik kiwir gendang tung deng. Icik kiwir gendang tung deng. Suara kendange membuat ulu kelekku menari sehingga kelekku keri dan tidak sadarkan diri. Yo, melaku kabeh. Oke. Stop. Rombongan kelek keri, stop. Tak tung gendang tung deng. Icik kiwir gendang tung deng. Icik kiwir gendang tung deng. Mong sempritan kuwi sing iso nyadarke wedhus-wedhus koplo kae. Kudu cepet ki, telat sithik iso direkrut Sagita. Enak tenan watu ki. Sahabat UGD nih bos, senggol dong. Pelanggan setia UGD nih bos, mangan watu dong. Waduh. Wow, sungguh perilaku yang gateli. Sing iso nyadarke mung sempritanmu su. Sempritanmu nyemplung got, golek cuthik sik. Iki, cuthik su, cuthik. Lah iya iki cuthik. Matamu cuthik apa sakmono gedene iki? Cuthik upil Ultraman. Enak tenan tong sampah ki. UGD wis kangen banget karo awak dhewe mesti. Nyo, dipancing wae. Oke sip. Nongkrongmu ning warung, kurang sangar no. Calon nongkrong ning UGD nih bos, infus dong. Infus dong. Prit. Hah? Ngopo ade mangan tong sampah ki? Ngipi wik diwi menginting simpih ki. Ora sadar aku, tapi wareg. Iris sidir iki, tipi wirik. Piye to ki malah disadarke. Pengen mangan pager kecamatan ora kelakon nek ngene iki carane. Arep ngopo wedhus koplo kae? Mencurigakan. Ayo. Sopo ki? Kaya tak kapakne wae. Mung tak tangkep kok. Sip. Bebasno aku to su. Solidaritasmu sesama merongos endi? Merongos kalem karo merongos ngragas sih beda ya. Hati-hati, angine gede. Ora ono angin nih. Dasmu indut kancane nganti miring-miring ngene kok. Lah awakmu sak gapura ya ora krasa. Ana layangan cah. Hah? Layangan ratelet, rai gatel melet. Awas. Awas ratelet, rai gatel melet. Aduh, mumeten andasku. Mumete kaya nyedaki rondo duwe angsuran PCX Burgundi. Kon melu ngangsur. Katut. Tulung. Tulung cah, tulung. Wah. Ketoke seru kuwi. Wahana bodar. Apa kuwi? Tiba modar. Gentian. Gentian raimu kuwi. Mbok kira aku seneng. Tiba pindah alam ki. Alah, gentian to, mengetes nyawa ki. Kuat ora ngono lho. Nek kuat ya alhamdulillah, nek ra kuat ya yasinan kok bengi. Lah kuwi, junjung. Dhuwur tenan ki, kaya omongane wong sugih anyaran. Reneo cah, Reneo. Hah? Apa? Mending nggo kasur ki lho, mentul, engko kecandak layangane. Oh iya bener. Maling kasur kok ngendi ki? Njaluk diringkus babi India wedhus-wedhus ki. Terus. Hop. Hah? Sik. Ndang to, selak-selametan aku bar iki. Heh. Ya. Kurang sithik. Kurang sakabehane. Malah curhat. Yo karepku. A few moments later. Carane ngene, awak dhewe gawe formasi anak tangga. Anak tangga. Anak tangga yo anake wong. Anake Supri ya berarti anak tangga. Cangkeman. Kuwi cangkem kok knalpot bocor jane. Yo, wis siap ki? Oke. Lho. Kene geblak piye? Ora eling ngono lho BPJS do nunggak. Coba tel telumpi aja ngetop aku rung pengen mati.
Dintup tawon ora mati, Tel. Nek mati berarti dasare nyawamu wis ora betah karo kowe. Aja nyalahne tawon. Aduh, Sarno, sarape kena. Hah? Telumpik. Cacing jenis apa kowe? Cacing das ireng. Ireng? Ra oleh ning kene kowe. Iki kawasan anti ireng. Wis gagal iki. Tel, apa salah lan dosaku gatel? Dadi ngene, anune dianukan, terus anune meneh dianu. Oh. Anunya berdiri di pagi hari. Yo, wis pasrai gatel melet ki. Walah, salah sasaran. Nek kono yo tibone ning omahe rondo kae engko. Mabur neh. Oya. Hah? Gatel. Picek kabeh matane wedhus kae. Telumpik. Hah? Alah. Kabeh kok mbok untal to ndudut. Kuwi cangkem kok gilingan bakso jane kok giling ae. Pret. Tal tenan. Umume wedhus sih herbivora, Ndut. Nek kowe geragas fora. Balon gatel meringis. Hah? Balon gatel meringis. Wis ben sak kesele. Suwe men dentel iki. Kecekel tim satwa liar apa ya ora tekan-tekan ya ini. Haya, lah kuwi brodot sapi. Lambemu cang-cang. Pak Haji aku rong telat to. Rong telat mbahmu mosing kuwi janjiane subuh tekomu barasar. Lah ya to dentel iki jarene arep latihan cerita. Malah dhewe iki sing latihan nahan emosi arep gebuki kowe. Lu olang ndang cerita dentel timbang kowe polo ndasmu. Awas babacang nesu beras kilo dadi 200.000 gara-gara kowe. Aja cang. Suatu pagi yang cerah, yang sangat esok, yang sangat morning, ana seekor pitik nyegat aku karo Ucup. Tak kira pitik kuwi ngejak kenalan. Jebule pitik kuwi ngejak gelutan. Pas tak cedhaki, aku malah dikabruk. Aduh, dodok wampek. Tombone baksone Kang Ujang 30 mangkok. Pitik kuwi genti nyerang Ucup. Ucup melayu saka kenyataan. Untung ngono, super dentel. Pembasmi kejahatan, pembadok sego, pirang-pirang dandang. Super dentel karo pitik kuwi adep-adepan. Si pitik ngetokne jurus onde-onde kadaluwarsa. Onde-onde sasi wingi. Untung super dentel iso menghindar. Super dentel ngetokne jurus catetan bon bulanan. Bon Februari, bon Maret, bon April, bon Mei. Mergo pitik kuwi kena. Pitik kuwi kudu nanggung bone super dentel. Saiki super dentel wis ora duwe utang. Haya, ceritamu marai warungku bangkrut le. Pitike mau ora mungkin nyaur bonmu dentel, celeng, kempro, asam urat. Hayo gawe nesu babacang wetel. Lengo seliter 500.000 bar iki. Aja to, Cang. The next day. Kula aturaken sugeng rawuh para pejuang tanggal tuwa ing lomba mendongeng. Oke. Langsung wae peserta pertama, Denis alias Dentel alias Gudel Mulet alias jangan tewel mambu alias kolesterol alias lemak jenuh. Yo maju le. Aku isin dit. Alah dadak isin barang Dentel iki. Yo ndang maju. Ndang maju iki peserta pertama Dentel iki. Bocah iso bunder ngene bentuke. Wis kolesterol, asam urat, darah tinggi, diabetes.